sapi kuning. Kaya tahu kasar tanuli. Nggih. Okay. Biasanya kasar tanuli kan iya. Langsung macet. Kalau ya wis mari ganti situ saya ngono ya kasar tanuli. Kula wingi anu malah size total ngene nggih terus anu santai sak bantune kabeh total. Kowe tapi lek ora kepen wis kalu 100 iso dipen sing 75 tapi 70. 80 tapi 75. 75. Iki wis sesen kok nang ngono. Ya wis gak tak. Loh, cetuk cetuk cetuk. Enak ya ngisi. Mbok kakak, ngene imbroi. Wis tambahin mbok kakak. Yang kayak sore dulu aku kluk kluk wes bocor ngukur sip masih bisa nanti wes mari wes kakak gua kosong ini sangu sangu setakus tiba anak kalau iwa mau sih kayak solo kalau bodoh ini kenalan. Jodhel panas kok, Pak. Ora lutung panas iki. Ketuan. Tuan Didik. Didik-didike. Hop, amono iki kakek. Oh, eh. Iya. Wis meneh. Wah, curke metu kok. Kalau. Mana? Curke metu. Mangkerta. Terus. Samono. Ini kita. Pasta. Enggak. Hop. Cekat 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 ke sini. Amin ya, biasa. Iya, ta. Iya. Amin. Kok sik terus. Kok abet mau pros. Sik, cek enggak sik. Cek utas sik solare. Borong solare. Iya, gunung aja ya. Munita. Wah enak isan. Stok cetok cetok ngono lho. Oh. Iya. Wah enak ngene kok. Noli. Mol kasih bono. Wah enak. Lokrok kayak hantu. Hah? Kalau kono yang ngene-ngene wae. Kosok-kosok-kosok kono ae. Oh, mati nane sen ayo kowe mati iki dimu. Ah, batek ya tetep batek. Batek. Adene ta?